Oh,
kianiro. Kamu acurit kelamon bisa samian mulado duhingune cerita Haran pati suwondo lalapuhan epon kinelung triprakara gunakaya turun ingkang den hatepi nuhun nitrahu dengan pra
Nuhun para pamirsa kagung saha putri ingkang tansah kawula peteni dumateng para warga masyarakat sedaya ingkang mulya. Wonten dalem menika pagelaran Galumping ingkang badhe katindakaken dening grup kesenian Dharma Laras ingkang saiki dados pangertosan dumateng kita sedaya. Wonten ing dalem menika badhe wonten satu kali seni hari ini pun ingkang badhe dipundhakaken dening warga masyarakat desa Jajaba. Monggo kita sarengan melestarikan budaya yang ada di desa Jajaba, mendukung dumateng kita sedaya mugi tansah wilujeng lestari widodo kali sing sampai kula. Monggo kula aturi priksani lan midhangetaken. Monggo